Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Dawam. Kanthi irah-irahan jeneng. Dina Kemis wingi aku nampa SMS saka Pak Mami. Unine mangkene. Pak Dawam, yen jenengan ora repot, bubar zuhur mengko tak jak nyang daleme Mas Edi. Jenengan tunggu neng dalem wae, tak parani. Sakjane aku ana perlu nyang nggone maratuwa jam semono. Krana ngajeni seniorku niat tilik maratuwa njur tak dhisikake. Aku kandha marang Dewore yen jam 2 mengko arep dijak kanca nyang durenan. Mula aku kudu sambang daleme maratuwa luwih dhisik. Ora ana sing wigati, mung endang biasa wae. Sebab pancen wis 2 minggu iki aku ora tilik mrana. Mara tuwa urip ijen. Anake kabeh wis do mencar. Putune uga ora ana sing gelem melu maratuwa. Jare maratuwa penak ijen tinimbang ditunggoni putu. Tak batek ben ana bature panggah ora gelem. Dadine Dewore sing esuk sore ngopeni ana kono. Maklum wis sepuh. Yuswane luwih saka 80 taun. Kaya wektu sing disepakati. Bar salat duhur watara jam 1:30 awan, Pak Mami sida ngampiri aku. Kanthi nggawa mobil Avanzane. Wonten kersa menapa tindak daleme Mas Edi, Pak? Takone sawise mobil ngleser ninggalake gubuku. Njupuk buku, jawabe kalem. Karo prigel banget anggone nyopir. Najan panjenengane iki wis suswa nyedhaki 70 taun. Buku menapa? Pak Mami meneng sedhela. Unjal ambegan. Terus ngendika meneh. Buku tulisanku kae ra entek. Wis payu kabeh. Saka jumlah 200 buku sing dak citak lewat Mas Edi, ludes dituku wong. Woh, cetak ulang ngaten, Pak. Pak Mami mesem, katon yen lega penggalihe. Jeneng biasane dieloni jenang, sauger wis duwe jeneng bakal luwih gampang olehe nampa jenang. Sambunge penulis kawentar sing mligi ambyur ning jagate sastra Jawa iki. Prestasi kreativitas wis ora kena dibantah maneh. Penghargaan minangka penulis sastra Jawa maneka warna lumebu ana kantonge. Kantong ngarep, kantong mburi, kabeh wis kebak. Tanda jasa uga apresiasi. Aku lan sastrawan Jawa peputra 3. Wadon kabeh lan wis mentas. Iki biyen tau bareng nulis ana majalah khusus cerita fiksi terbitan Jakarta. Sok-sok Pak Mami pancen nulis sastra Indonesia. Ning durung mesti 2 wulan sepisan kersa nyerat. Suwalike aku luwih kerep nulis basa Indonesia tinimbang basa Jawa. Najan karemku nulis sastra Jawa uga ora tak lalekake. Kebukten
2 utawa 3 sasi sepisan tulisanku kamot ana majalah Basa Jawa weton Yogya lan Surabaya. Pak Mami luwih akeh sastra Jawane, aku luwih akeh basa Indonesiane. Mula ora aneh yen priyantun alus pensiunan guru iku luwih kuncara ana sastra Jawa. Ngantek kena diarani asmane wis dadi ikon merek dagang lan simbol sastra Jawa sing kabeh pemaose rumangsa nges yen nyemak reriptane. Jontra roda uripe saben manungsa pancen ora padha. Aku sing angrem ana donyaning majalah sing mligi miyak cerita misteri banjur kesilep dening kuncara sing tresnani basa lan sastra Jawa. Media cetak wektu semono pancen lagi booming. Ekonomi masyarakat uga lagi munggah ing ngawiyat. Barengi kuncarane Orde Baru. Obah saithik wae kala semono kena diarani nekake dhuwit. Golek rejeki luwih gampang krana donyane media uga lancar anggone ngasilake produk. Penulis basa Jawa lan Indonesia meh kegrujuk udan berkah saka Gusti Allah. Kenalan imajinerku karo Pak Mami njur wujud kopi darat niliki salah sijine kanca wartawan basa Jawa, Mas Gunawan. Nyaranake aku supaya gabung wae karo Sanggar Sastra Kawentar ana daerahku. Amarga pengin luwih greng ambyur segaraning sastra Jawa, panjaluk saka Mas Gunawan tak turuti. Aku sowan ana daleme Pak Mami. Sing sadurunge aduk arep tak kira wong wadon sebab pancen nganggo aran Mami. Tibake pangiraku luput. Mami iku dudu wanita ning priya. Priya alus sing nalika nyerat nggawe jeneng aku. Olehe ngracik basa Jawa ora asor dibanding karo wanita sakblegere. Aku angkat topi banget karo panjenengane sing nyerat bab kriminalitas jago, nyerat bab romansa remaja hebat, nyerat bab wong tuwa sing santun uga wah, nyerat bab anak-anak pas, nyerat unggah-ungguh tata krama wong tuwa uga cespleng gampang dipahami. Rong sasi sepisan aku sak kanca pancen nganakake sapatemon. Giliran manggon daleme kanca sowang-sowang. Saben sapetemon ajeg ngrembug bab kepriye carane terus asung sumbangsih marang regeng lan sumerbak wangine sastra basa Jawa. Ora kari pengalamane saben kanca ana jagate penulis uga dijlentrehake ana kono. Pengalaman pribadi kadangkala uga nyelonong melu digojahake pisan nanging ora nganti vulgar ngudani rahasia sing pancen kudu ditutupi. Guyon lonyotan, gojlokan jelas ana, tapi ora ana kesan kenemenen. Apa maneh gawe lingseme siji lan sijine. Genahe bebas mengupas nanging terbatas. Sing umur nom tetep hormat, ngajeni sing luwih tuwa. Iku panggah ora owah, ora gigrik najan gunung kelut mledos. Ngomongake bab jeneng terus saka jeneng iku bisa nekake jeneng
Sapa sing ora pengin? Amarga melu iline getih sing pengin ngrasake legine jenang, aku njur malih grengseng nulis apa wae magepokan karo basa sastra Jawa. Kebiasaan nulisku nyang basa Indonesia tak lalekake sauntara. Ora awan, ora wengi, saben ana kesempatan nulis, embuh iku fiksi utawa cerita sing kedadian tenan. Aku mesti ndhisikake basa Jawane. Majalah, koran, tabloid sing ngemot basa sastra Jawa banjur tak kirimi naskah. Semarang, Solo, Ngayogyakarta, apa meneh Surabaya. Kabeh ora kliwatan keglontor tulisanku. Awale pancen oleh respon positif. Tulisanku kamot mboko 1, kirim 5 kamot 1, kirim 3 ora kamot kabeh, kirim 2 kamot 1 lan sapandunggalane. Seneng jelas sepira wae honore ora masalah. Jeneng dilaunching ana majalah koran. Wah, senenge ngadubilah. Ora butuh duit. Mesti butuh. Tapi ana ngendi wae mbiyen tekan saiki wong sing sugih sebab anggone nulis kok katone arang kading ya. Upama oleh dit ya mung entek kanggo wira-wiri mrana mrene golek inspirasi. Durung kenek ditumpuk nggo nambahi jumlahe materi. Ya toh? Amre luwih gampang dikenal, aja mung nulis fiksi, ujare Kang Duryat, sing wartawan majalah Panglipur mau. Menehi tip menyang aku. Lah terus gawe laporan kabar sing lagi tren lan menjilo ana kiwa tengenmu. Sambunge priya tilas pengelana, saiki dosen sekolah dasar iku. Kudu dadi wartawan no. Ora mesti. Dedasar pengalaman, redaksi rak wis ndhisikake wartawan tetepe tinimbang penyumbang naskah lepas, Kang. Serikalku rumangsa bener. Mungkin iya, mungkin ora. Gumantung marang kedekatan personal wae. Aku ngulu itu. Teori bisa ngono, praktike walah-walah iku mung dumadi ana alame wong ngimpi. Arpa kaya ngapa petinggi media kasebut mesti luwih sreg yen nampilake wartawan kontributor tetap dibanding penyumbang naskah lepas. Ora pisan pindho aku ngalami dhewe. Naskah sing rumangsaku iku mung pendapatku lho. Luwih apik malah ditolak diula-ula, ora enggal dimot. Kurang duweni bobot. Bisa uga tapi tulisan wartawane sing ora pati jeneng malah ditampilake dhisik. Iki rak bukti menawa omongane Kang Duryat mau mung pemanis lambe, amrih pantese tok. Penolaane redaksi sing lunga teka mau kadang kala marai semangat nulisku. Amblek-blek, awor lemah, lendut kecampuran tletong sapi. Sikil lan tangan katut ambles kasedot jerone kotoran. Arep medhot kanthi peksa supaya ndang mlayu saka papan kono. Rasane abot banget. Susahe kaya ngapa, angel model kepriye wae. Nulis kanggoku wis nemplok nyang daging, amor ora kena pinisah. Karo getih sing mili ana saben urat nadi sekujur awakku. Perkara usaha maksimalku durung gelem nekake jenang, iku bab sing beda. Nulis iku kepuasan batin. Nulis iku rabuke jiwa. Nulis iku bisa ndawakake umur.
Nulis iku ora nggampangake pikun, sebab utek difungsekake, digunakake kaya apa samestine. Mesin kendaraan motor utawa mobil yen arang diuripi ora dimanfaatke kadangkala malah cepet rusak, asring mogok tengah dalan. Kareta dening Dawam. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor kalih tanggal 13 Juni 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.